Merambat pekecot. Kok kula opo, Gung? Ero aku narah. Sponsor. Aku ngising. Kapok. Aku wis. Wes, kaya tau-tau wes. Wes, gimana wes? Pesan ini. Coba ngomong. Ketemu iya ngomong. Iya ya, Wan. Gimana kotor yang buri? Kemana kotor aku besikon ya opo ini? Burung di kotor. Iya. Bayar main kono yo. Tuh, top bola, Pak. Apik aku. HP-mu ndi, Gung? Bujur apa? Kayak karnaval. Nggih. Ingat. Apik, Gung. Tahu apik tapi tahu nyar. Tahu apik. Sopo ngarep? Buri kalau kari. Nggak bikin buri kari dah. Liwat ndi? Munggah. Meneng.
Bener banget tidak tajam. Nemu tombak. Tapi lumayan rono mang oleh trip pisan. Iya rek asik. Penaan sing ireng. Penaan sing ireng. Sing peteng penaan. Iya. Merambat kecot. Kok kula opo, Kung? Yes.